Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Soalnya biasanya aku jam 4 guys, wis upload sampai sama jam 5, setengah 5 orang kurang apa-apa. Ini Mirsa, paket selalu datang lagi dan datang lagi, datang lagi, datang lagi, datang lagi. Buka dong, itu isinya apa? Pacutan pondok main ini belum main. Wong ini mulai ngarep pondok saya di pintu tombol. Ora kesel pemirsa. Ayo buka. So, ben ora kesel. Main celok. Celok main. Mak, tinggal katanya mama kejap buka paketan. Tak tumbas semua pemirsa ini. Mak ini pengen duit gonta ganti kena ayam pemirsa. Alhamdulillah sekali pemirsa. Mak ini asin ini kesel guys, tapi mau pakai pin di maniman pemirsa. Di mak emak apa? Tak tahu kok. Tego 70 kepiran. 75. Cicilah ya pemirsa gak apa-apa. Wah, ning gone panas pura guys iki wis jam 16.17 lho pemirsa iki. Panas koyo ngene. Ning ndi mak? Jajan jam 10. Tak jajane. Dari entek kok. Ora duwe, engko tumbas. Nek di mak e. Ae, ae kesel. Kesel ae. Dua tak e. Wo tak nang tu. Kon nyapu. Tak kon tapi sing. Enggak paketan. Oh iya. Oh, paketnya sapa? Paket longgon kuah. Tuku aku mang. Apa itu? Lumak. Alah, rupane kok wedhus. Lah buka. Iki mane kaya. Panas dadi wong ngarit, dadi wong ngarit. Nek dimacakno wis padha-padha kaya wong, macane kok sawah yo ngene iki, pemirsa. Rupane. Nek nek tripod nang. Bobios. Bernyapu. Wis ngene lah gak apa-apa, Mang. Ngarit. Wis. Toko parajiku kita sembuno kemari ya. Diman-iman guys. Apa ini? Bismillahirrohmanirrohim. Apa gak? Buka. Iya. Buka no kaiso. Bedah emang ada plastik ya. Mulai kan guys aku rambik konten iki mah bisa jam 4 ngonten buah awakku kok. Isu nyanyi. Ya? Walah, walah. Kok baju bajunya siapa ini? Ya, buat Mae. Oh, buat Mae. Terima kasih. Ya. Alhamdulillah. Bar ngarit rupane kaya betul. Mulai ngarit setelah ngarit nyapu bar mbak peletong aku gimana. Ngubar uji, jadi diceluk Mae. Anu kon lah, jadi kak ngono emang kan kan buka apa mah buah, kan ngomongnya dia leh ya enak-enak itu beja sih dapat kuatar ngono macam kuatar apa kuatar itu lah mama aja ya, 75 emang iki beja deh pendek ini parah ya gak ya, dengan ya ini ki pas nek mari ngerjeki mbak Deni ini ki nek tanggung sholat pintu mak ora pegih. Kita mau turu boeman ini maknya turu sawi. Ini kene ngono kalau nak dinggo rewang-rewang sore, lumpuh lho ya mak yo. Astagfirullah. Ini ki.
Iya, terima kasih banyak. Temen warnanya kuning ya. Moga-moga anak. Kuning malah ngejreng. Sekeluarga diparingi rezeki lancar. Amin. Diparingi sehat. Diparingi sekeluarga. Apa ini? Iya, jasa elek. Sing mari ketok iku enek enek roku dhewe ya. Nih, kita di baju sing kae. Daster sing kuwi. Pas kena tinggu kubingan. Bapak jero talek nang. Talek nang. Jeje roku sing jero tak bapak. Bapak sik ya. Nah, seneng guys. Mergo kok dastere wis rusak kabeh. Keinginanane kae ado sapi ora tak kei apa-apa, guys. Ben tinggu anu. Gak ada cekak ya pas dengan kok. Cara mana sih? Iya. Tetap nah, nang santai mak. Cara mana? Tinggal nek nang ngomong itu loh. Merah ya kak, kok gak anu? Iya. Gak terlalu merah. Jadi pilihin tuh. Mari. Merah. Talek no kak. Iya nih nang nang sabu. Talek nih nang duri. Itu kayak sing aku tiga bibit tuh. Nali deh nih ngarep. Saya kayak malah 90 mak. Kayak 90 lah gede kok. Iya. Jajak kak. Pokok anu kok orang tangi-tangi kok. Talek no sing anu. Mulai tu loh, aja kita tinggal mendoai. Nek kat tali ni saru neh. Sini lah. Pas kok pihak nak rezon. Tinggal nak diumbang ni dari toko dulu. Lagu daster itu saya, gua neh saya murah bela orang betul loh. Eh, cutnya tingkat enggak? Berarti api ya nak ya? Nek kat kocok. Kain. Pas dia bau nek lo kayak ngaret. Lah ya aku nek tidur dapat rezeki. Ihi. Mak nek kedawan iki gak seneng aku nukokno iki wis ya wis. Nukokno mak iki sesuai selera. Selerane ngono. Senengku yen ngene iki kok ora nyorok-nyorok ngono ku lho ya. Sopo ra? Wis temen ta. Lah ya tangane jangi ya. Ambal apa iso nali-nali ngene iki mau bareng. Eh pokoknya mampu suruh balik-balik mak ini gendeng tiga itu banyak juga tiga ini rewang-rewang tiga itu seneng ya pak ini oleh tuku guys kira aku ngulis apa-apa mak itu di enak rewang kayak kok pokoknya awa esopo ya tetap tak iya sih om awa anak itu di awa esopo pemirsa siapa saja tetap tak doa no sih ngapi-api gue lah berani mak ini kok kaya kandel mak ya tapi ya kandel kandel guys apa tak tukang warna kuning jen atau coklat ini merah hati ini kudungnya punya ireng ya ala nek pangkat atau kudungan mak niki gak tau kudungan selain ireng-ireng atau nang cepu memang mak niki ngene iki melontos kaya klopo ya klopo kan melontos nek orang pecah ya Allah ya Allah alah ngene pemirsa plong piye rasane opi maksudnya awake berarti timang ngarep tak susul mak guys susul terus pemirsa nek ngono ki lho kuping gendeng iki mukase apa ki jenenge nek gak di susul mak niki ya kuat koman ki ya melar mingkus kaya walah dek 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 iki cek mak nyunggi cek tak luwehi mlane nek disusul tak ngarep diluwehi ngono nek gak susul ku sasa kae iya ki mengakeh suket do biasane kan campur-campur timbang saja iki mang suket apa arite kuwi gampang tinggu babat wis mek suket akeh sukete iki mang sae pedete iki lho dadi kan waya mangan suket aduh ngono to pesah ya iki kene kan tani Mbak Dini lagi mang yo apa piye dan tak pernah konten Mbak Dini tak pernah pamit peh parola wis 100 nek 100 ngono guys. Kurang adus tapi ya pengen jongol ke Mas Bar. Anu kok. Ben nyapu, ben makani pitik. Iku kare toto barang-barang nang kono. Tak bareng rene ya. Heeh. Apik, Mak. Ya. Ini seneng pemirsa. Nyenengno wong tuwek iki gampang, ora sempuk kei. Brek-brekan kayak apa daster ngono semene mbayani. Pokoke daster mak e sakase dienggo lap pemirsa.
duit 75 untuk kandel pemirsa badai api. Dengi jane apa itu kencana guru-guru roh anak lengan kelopo jenit sing sak mene iki lho guys dadi ben rodok sopan mak iki. Seneng aku kok nang mak iki. Nek digawe nek sore-sore, kadang nek sore ngono iki tuku. Apa pas nyengi ngono. Wis ngono guys, Mbak Deni pamit ya. Selamat sore. Ki mau kontene kopior. Awake awane panas guys anakku ki mau, tapi alhamdulillah dapet wis mari. Wis ngono, terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaunis. Tak dongakno rezeki nang lancar, diparing sehat, seger waras panjang umur. Wis ngono Mbak Deni pamit. Becik kita tak ketara dadi wong apik jo sampe ngarep ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya mau ora dodol, guys. Aku cek bingung, Pak cek loro. Maksudnya urung stabil ngono. Terus aku ki. Iya. Bingung Pak iki bisa sok senen ki ame gula. Terus aku cek ngarep riwi-riwi ngene iki wis ngarep pindho lho guys sesuk mau terus yo karo mae maksud iki ki gung fokus remena apa dodol sampai bingung rasanya. Wis ngono yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sopo lah telepon iki.